Ilmuwan, gaman pedang silang iku mau gaman mlaku dhewe iku ilmu. Wong cukup semedi ngene wae. Jadi ruke iku merupakan gaman. Nah, wong ngene iki sing iso nggondo iku menungsane iki wong Jawa, iki wong ndi sing ape dipateni utawa digorok iku mau. Mas sampean delikno ndi lepotho. Mosok gamane keklotakan lamun gaman. Berarti Kok iso oleh ngetok iku mau. Ketoke sampean gaman tapi ora gaman, tapi iso motong nang jero kotak. Ningali dawane gaman kotake iku kan ya mesti klotakan. Dadi upaman sampean delikno nang ngisor bok ora ketok terus sampean tutupi barang wong iki mau tetep pedhot grune. berarti Nek liwat dalan jurusan dicegat iku mau. mandau terbang niku nggo roe tiang Dayak niku nggih. Ruke iku tetep semedi wong. Oh, ruwis medi. Wonge iki semedi ngawerwi dadi iki no kene iku roh diwasi. Iku ilmune gerak motong iku mau. Iku ilmune. Berarti mboten Wong gaman sak- sing terbang ning mboten nggih. Iku keilmuan. Ya ora kena dicekel tapi kena dikawerwi. Jadi ruk sing ngono ku mau, ruke menungso iku mau sing ilmune sing wis bebasane wonge mangan godhong di daunan iki kan. Dadi iso ngeleyang nanti. Iku kono. Neten Jawi. Iku bab masalah Dayakne, masalah dulur iku gak ning ora dulur kethok kunir ya keilmuane iku Kakang Adi ngono wae. Kakang Adi kali Jawi nggih. Dadi nek ambune iki wong Jawa ya gak bakal gak rukun iku. Ketara ya. Ya tetep dihormati sak mestine ya apik. Masa Madura ku ya jere kodot-kodot ngono ya mbek wong Jawa ngene iki ya apik. Nggih. Ngono. Cuma waktu sampit geger kan ora sampit sampang kedua. Sambang kedua. Hmm. Pripun niku cerose? Ya sampang kedua itu kan ana wong Madura apa mergawe kan wis makmur ngono kan kerabate digawa kabeh. Nggih. Nah, kene kan iso urip sak RT sak gawe desa cilik. Iki kan gawe gapura iku. Sampang kedua iku ora sampe. Niku sing penyebabe. Iku penyebabnya perang. Lah anake wong sampit ana sing dinodai wong ora digawe. Iku ceritane. Dadi gegere niku nggih. Dedal duel iki mau, tapi kalah Madura. Ning ngampinge nanggone Kalimantan Selatan. Dadi watese munggo tumbali Kalimantan Selatan ngono. Iku jembatan Barito sak dawane iki mau. Dadi iku ana boyo boyone fenomena Raja Boyo makana tempat jembatan iku sampinge jembatan iku tengen iku dibebeti kabeh iku kaya Bali. Kuning-kuning. Putih kuning. Boyo putih, boyo kuning mesti. Nggih. Iku boyo nek kono iku mau. Di rajane iku boyo. Nah, Intine ngeten Pak nggih, intine keilmuane tiang Dayak niku Kakang Adi kalih Jawi nggih. Kakang Adi. Dadi iso melayang iku mlakune. Saiki umpamane sampean ngemeno iki umpamane aku wiritan utawa cara Islame nek cara Jawa semedi nyebut sedulur papat kang lima wujud paribasane. Nggih. Njaluk kongkon bantu sing dulur sing sampurna iku mau. Kongkon jaga sak mestine. Kepengin apa, duwe apa kekarepane keturutan dituruti marang Gusti kang karo jagat cara Jawane. Dan muga-muga Allah Taala ngrendoi cara Islame, wiritan. Ya iku
Kakang Adi maksudnya. Dadi Jawa iku ilmune ya para auliya padha ae sing dilakokno, cuma dheweke langkahe kan langkah keras, aliran-aliran keras. Monggo cara ngono aliran-aliran abang lah ngono. Nah nek dheweke kan benerno wong sing salah, nah nek iku kan ya iku ya bener ora ya benerno tapi isih gelem jajal ilmune sapa sing nerak iku kena iku dadi ora dadi ngancam sapa wae kapan nguyono kene bakal kena pepohonan iki mau. Dadi nang ngisor-ngisor wit sampean nguyo Nggih. kena ngono. Ngono ku dipasangi. Nah nek iku mau dititeni wong kono iku ana sing kena kok durung gosong. Di pedang silang wong kan gosong Malang ini. Iku ora mati. Guru iku maksude poso meneh. Iku Dayak. Ana wulan sing tertentu. Jadi sampean kudu mengko jajan ya jajan. Sampean ra jajan kepengin tuku kono, sesuk mulai nomah sampean petangi loro. Jadi wah musra wong kono ku. Sikapane. Nggih. Nah iku tambanane lho angel nek duwe ilmu ngono. Tapi nek Landhep ya. sakira-kira nek dukun ora ngatasi. Nek wonten sesepuh ngendikan ngeten, Pak. Wontene bencana ten kene tanah Jawi niki kados Semeru kala winane niku banjir ten pundi-pundi. Niku bukti nek leluhur tanah Jawi mboten ngrestui ibu kota pindah ten kene Kalimantan. Nah, menanggapi hal ngoten niku pripun, Pak? Miturut pendapatku, Nggih. ora kok megoh iku dipindah, ora kok megoh iku ana urusan bab masalah menungso iki piye gak. Iku fakta sadurunge dumadi iku wis diomongno. Ora bunung ora apa, nek gak ngono-ngono ku lebur lumpur dhisik. Ngono. Ora mego masalah siji ngeklaim ngono ku gak kena. Ora bakal dunung perkara itu mau. Nek gak iku lebur tumpur sik, kan wis ngomong. Nggih. Nek Semar iki mau no Blambangan to ndi ku Banyuwangi maksudnya saiki. Nah iku kan ape budal ora kok mire. Ya ana ning ora ana dheke. Mergo dheweke iku ngaleno Bali, omoh piye-piyeno omoh. Dheweke iki ninggalno momongane. Ngono. Nah, gara-gara momongane sing digaya anak angkat tok persene iku apa ya? Raden Patah atau apa ya? Iku di Islamno. Nah, iku baru iku nyesal. Tok sapa Bro Ujo itu sapa? Nggih. Iku ora pada apa nek masalah. Iku dia nyesal terus membali. Jadi makanya Bali ku ora rubah. Nah terus bali kapan ngenteni iku mau hancur. Ngentosi napa niku? Ya iku mau hancur kan digupli sating-satingan. Sing ingkang pundi niku? Ya sampean kan kaya Bromo, kaya Semeru, terus Merapi iku kan ana pira le 5 le 10 Nggih, bakal- nggih. sing kena iki. Niki sing diprediksi yang kathah niku Semeru niku badhe wonten susulan ingkang ageng malih terus. Nah ya mesti Jawa. Samantune niku Ya ya Merapi. ora Semeru tok ya Bromo dhisik to. Ora iso. Dadi iku Lombok di antara Bali pertengahane iku ana gunung. Iku dhisik Rinjani. enggak ora sing kengenane Bali bledegen kali. Pisan. Iku terus Lagek Bromo, terus Semeru, Merapi. Cuma ana sing bareng. Sing bareng Merapi. Sing kala winginane niku Krakatau nggih.
beberapa tahun gue pelat kono lagi peringatan sampai saiki peringatan. Erupsi Masa Bos. Semeru ku ya durung. Gek dodo-dodo kok. Gempa bareng karo ngono tsunami. Tsunami kan gugup. Nah wong iki lho sing calon duripi, sing calon dikei keselamatan mbek sing gak urip. Allah taala cara Islame, cara kepercayaane Gusti Tuhan, sampai cara Indonesia. Iku kan ana sing bakal urip iku cek nang gales sik. Papan sik. Jadi kayak itu papan sik. Nah iku engko nek wis giris kan ngaleleh. Nah iku akhire kan ana ngono ku mau bibit-bibit sing benih sing calone bakal diselametno iku ngono. Berapa kali paling gak 7 kali lah maksudnya monggo ngono urip iki. Nang donya tok iki wae fenomena sing paling besar maksudnya. Terbesar maksudnya. Ya ora kena jangan-jangan diprediksi liwat sing piye iku ora kena iki. Jadi wong dhewek iki Usre dunia. usre donya kok Pulau Jawa kok. Pusaren donya. Nah kenapa kok aku dhewe ya ora tau urung, aku ora tau metu, aku kawula alit seneng aku nang alas. Nek jenenge ape ana apa jenenge tsunami atau gempa bumi. Nggih. Nah kok warung Surabaya itu di warung. Warung iki jenis perbatasan. Ya. Nah ana kaitane Medura. Tapi Medura ana sing selamat to kae. Selamat to kowe. Mergo nek ana iku ana sebutan, besok ana sebutan Tanah Baban. Bandung to kowe iki, Kemahe Abang. Jadi Medura iku ana wis ana kono bereng. Wong kurang ngerti ujug-ujug ana pulau anyar ngono. Manggene iku. Wis Rasane iki. wis ana ujug-ujug ana bundukan iku ora tekane mesti. Iku ana. Muncul pulau baru nggih ten kene. Iku maksudnya kena gap. Gap apa jenenge saiki rekreasi ta apa ngono. Wisata. Ya wisata. Ono mbok ndi? Iku besok ayo ana modal iku Tanah Abang. Berarti muncul malih nggih. Mbak Badung iku mau. Mah Bandung. Niku munculnya ten kene Medura. Medura. Nah. Medura kaitane Medura wis sepuluh. Ini tak omongno Tuban iku Mbah Bandung, Mbah niku. Nama Bandung, Mbak Bandung, Mbak Bandung. Nama Bandung, nama apa?